Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kilah fasol aqallus salami utawi lumih idik-idik salam iku assalamu alaikum lafat assalamu alaikum tasdidus salami utawi tasdide assalam iku ala sini ingatasi sis pandengar sholat. Jadi dawekan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miftahus sholati al-wudu wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Pembukai sholat menikah wudu wa tahrimuha at-takbir perkawis ingkang dipun haramaken ngunjurune sholat napa-napa sing asale halal menika takbir nek pun Allahu Akbar ngomong asale halal dadi haram ya mangan ngombe asale halal dadi haram polane pun Allahu Akbar pun takbir wa taqliluha assalam dari iki terus kucule salat halale salat menika pun assalamualaikum puluh salam. Nah, uluk salam ini paling tinggi salam di dalam sholat assalamualaikum noleh temen eh noleh ini memang gak noleh tapi sunnah sah sing wajib muni assalamualaikum betul tambahin wa barokatuh jadi rojo akeh pertambahan buat tenang sal kudu assalamualaikum assalamualaikum warahmatullah gak ditambahi wa barokatuh eh. Di assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barakatuh mboten disunataken nambahi wa barakatuh. Terus nek ngulang malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Niki wajib. Nek pun salam niki wau sedaya sing asale wau dilarang kaya ngomong kaya ngombe kaya makan sampun dipun halalaken. Cara wong ibadah haji niku sampun tahallul wis potong rambut mantun sakniki. Hadirin hadirat rahimakumullah kita sabar dari salam niki. Niki kula tambahi keterangan pengen sarae ngeten. Jadi wa yusannu an yajlisa ba'da sholati liyatiya bidzikri wa du'ai alwalidaini ba'da sholati li'anna tarkadhali jafwatun ayyaratun bainal abdi wa rabbi. Jadi kula ngalimas doyan ini mantun sholat dipun sunnahaken maos dikiran lan dungo lan wirid-wiritan dungo lan wirid niko sing kewarit sing nate dilampai kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ate wiritan mari salam niku terus lancing mari salam pencing napa ya gak apa-apa tapi kiran sempurna ninggal no perkawis sing disunahkan termasuk dungo sing dipun ijabahi matur salat matur salat sampean dungo sampean sing dadi angelan jenengan sampean suwun cara Jawa mawon insyaallah dipun ijabahi kalian Gusti Gusti Allah. Wallahana sallallahu alaihi wasallam idza sallama minas salati qala la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iki sing diwaos kanthi nabi. Jadi sampeyan nek ningali pasolatan karangane bae asnawi kudus. Pasolatan gawe ngaji ciri-ciri iki lho. Gene iku pun tuntunan pun pas katon nglampahi. Jadi ini diurut loh, ya astagfirullahaladzim disik terus saat terusik nanti. Menurut tambahan itu Allahumma la mani'a lima aqtaita wa la mu'tiya lima manakta saat terusik. Ini hadis yang diberiwatakan Bukhari dan Muslim. Terus malah ini kita bayi subhanallah subhanallah tasbih ini belum ya. Tasbih ini kalau dihitung bunder-bunderannya tasbih ini setengah lakus. Ini kan tiap tasbih kan kalau gagalnya pentol betul ya. Ini tasbih. Pengin. Nah, ini tasbih.
Bisa kan sampai kawan dia kena hilang ya? Ini khusus ini. Oh, sak meter ini telung puluh telu, ngatas pentolan ini telung puluh telu. Terus malih, ngatas pentolan kedua telung puluh telu. Lek jangkep ngatas bugi gembio ini ki, satus. Ini katanya sepele, tapi gajarannya kau mati. Ini. Sampai sakit betul, tas piritan, gua tas biar ini hukumnya sunnah. Gua tas biar dari Pak Yai, mau ya, gua tas biar dari Pak Yai, boten sunnah. Gua ini serbanan ini loh. Katanya gua serban gak gelemal dari Ustaz, dari Yai, ya serban. Lu keliru. Jadi serbanan ini gua gak butuh Ustaz, gak butuh Pak Yai, pokoknya wong mana sholat, dipun sunnah takkan serban, serbanan. Lu sholat fadilah ini belum ada sholat sunnah, ada serban, itu belum kecapean, selesai. Tapi saya nggak kayak gitu, nanti ya. Jadi nggak pernah diserban gitu. Dawei dalam pengajian moro mesti dibayar apa? Serban sampai tas bayar di sini, kalau tas bayar sama orang sak lusin, nggak tahu di mana tuh palas. Iya apa gitu? Iya. Lo nggak jujur. Ya di kau ngesak tas bayar betul apa nopo lo biasa gitu ngesak nanti lo. Saya ini dia ngesak tas bayar bawa siwak, oh sunan gitu. Oh nggak siwakan kayak tas bayar. Lu sholat sunnah, saat dudungnya sholat, di sholat fardu barang ini lho fadilah itu jumulu yang purun gosok gigi jenisnya siwa, siwakan hon waqala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man sabbahallaha dubura kulli sholatin salasan wa salasina wa hamidallaha salasan wa talatina wa kabbarallaha salasan wa salasina summa qala tamamul mi'ah la ilaha illallah summa qala tamamul mi'ah la ilaha illallah wahda ila qawli qadirun tuhun sapa ing maca tasbih subhanallah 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 ngene subhanallah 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 ping 33 terus Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ping 33 terus ay alhamdulillah nggih alhamdulillah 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 ping 33 Allahu akbar Allahu akbar ping 33 ditambah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah sak terus niki wau terus e Kanjeng Nabi kok mriki ghufirat lahu khotoyahu wa in kanat misla zabadil bahri dosane kula ambek sampean iki disepuro kabeh senajan dosane sakakae untuke segoro mbok untuke segoro sak piye untuke wangane waker ngendi ya durung untuke segoro sampean dosane umpama sak ono sak untuke segoro sampean matur salat iku kados maca tasbih subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar 33 ditambah la ilaha illallah sak teruse dadi 100 dosa sampean lho senajan sak akeh untuke segoro dipun sepuro kalian Gusti Allah sampean biasa lak wiritan sih tapi gak jangkep aman gak sampe jangkep subhanallah subhanallah merumah menengahi ini apa ini? Aku dikasih muli alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah merumah menengahi mana yang wakar ya lopar, lopar, lopar ya benar ini kan di sana bater lopar, lopar merumah menengahi mana ya ya mocok, jadi jangkep telung bulu telung, apa telung ya? Sama dusu, bodoh, tentu ini kalau senajam dusu sampai seakai untuk segoro, mau segoro ini ngontok dosa sampai disempurna kawa kawa lho ini resep ayo dilakoni ya betul ya? Nah kepingin dosa disempurna tapi gak gelem gak disempurna ya woto betul ya? Uang utangnya gak gelem nyawur ya? Ya woto ya gak disempurna bening mening ben mati lho sempurna betul ya? Terus ditambahin dikir la ilaha illallah lami didalakno lama ditawak nolim tak dem ngegungakan dateng asma Allah dosa petangewu dosa gede di sepura kalian Gusti Allah mulai kalau mantu binitan ini kalau tambahin dikir mantu istighosah ini kalau tambahin dikir awak ini jadi tambah hidup kalian Gusti Allah abdalu dikri la ilaha illallah lo tambahin dikir moco la ilaha illallah
Bon, niku aku fadilai, maus tasbih, maus tahmid alhamdulillah, maus takbir Allah Akbar, tigang doso tiga. Wa kana lan ono sopo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku idan sorofa min sholatihi. Idan sorofa nalikane bubaran sopo kanjeng Nabi min sholatihi. Saking sholatnya kanjeng Nabi istaghfaro mongkon nyuwun sepuro sopo kanjeng Nabi oleh moco istighfar salasan kelawan pengtelu. Kanjeng Nabi kan duwe dosa balau pasti dek kan duwe. Kanjeng Nabi niku sifatnya maksum dijogo kalian Allah saking penggawe dosa. Loh mboten oleh matur sholat maus istighfar peng tiga. Nek sama jamaah insyaallah kula yakin percaya maca istighfar. Tapi nek sholat iki assalamualaikum, assalamualaikum ngadeg net sarung disampirno mbok layu nanti. Nggih napa nggih? Nggih. Jujur. Malah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki oleh istighfar tiap hari ini tidak kurang dari 70 kali. Waktu riwayat lain tidak kurang dari 100 kali. Kanjeng Nabi kan duwe dosa alas dendina oleh astagfirullah oleh istighfar iki 70 kali, riwayat lain mengatakan 100 kali. Luar biasa. Lan kok kanjeng Nabi nggih kanjeng Nabi iku mikuruni umate. Lan kanjeng Nabi oleh tahajud ngantos dramaane abun. Padahal kanjeng Nabi kan duwe dosa lawas titik-titik. Iki lak bulan Maulid ya. Bulan kelahirannya kanjeng Nabi. Insya Allah Rabu malam Kamis. Ayo niru kanjeng Nabi di titik-titik. Niku terang nopo keistimewaane niri nopo jenenge Mauludan nggih. Kanjeng Nabi iki lho oleh tahajud iku dramaane abun. Kita ngerti kan apa kanjeng Nabi kok sampe subuh panjenengan abu oleh sholat malam, oleh sholat tahajud. Apala aku nu abadan syakuro, apakah aku ika termasuk golongane hamba sing pinter syukur dan tenersane Gusti Allah. Masya Allah. Mulai mulai dari saya ini bukan jenabi mas kan, dan ini 100% yang buatan kelasnya. Ya, buatan kelasnya. Buatan sakit. Ya, niru ini dicek, buatan lo ya, niru ini dicek. Makanya gue terangkan. Jadi niru ibadah kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sholat ya apa nggih? Panjenengan nglampahi sholat lima waktu sama nglampahi dikit nggih kanjeng Nabi nggih nglampahi. Jadi ulama salaf ulama sing ngarang-ngarang fikih niku nata pengambilan dari hadis oh kanjeng Nabi nek sholat iku ngene-ngene sampean nglampahi iki kados biasa. Yen kok mau dipun terami kepesan Allah taala. Allahumma Allahumma. Kanjeng Nabi oleh maca selawat oleh tahajud luar biasa kan. Bon, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nalikane bubaran buki salat, matur assalamualaikum kanjeng Nabi maos istighfar. Wa qala la dawu sapa kanjeng Nabi ndonga ngene, Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Niku biasa ditambahi Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udzu salam sakaruse. Niku nggih. Nah, niku sing dilampahi kanjeng Nabi sak mantune salat, sak mantune salam. Bon. Wa su'ilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyud du'ai asma'u. Donga napa sing paling didengar oleh Allah? Donga napa sing paling diijabahi kalian Allah taala? Ai aqrabu ila ijabah. Tegese parek maring diijabahi ini donga disembadani donga. Kanjeng Nabi dipun tanggepi ngoten. Kala jawab sapa kanjeng Nabi? Jauful laili inggih menika salat malam. Salat malam berarti salat isya dan salat tahajud. Sampai matur salat tahajud donga njaluk napa mang dijabahi kalian Allah taala. Ben bengi iki kula malaikat iki mbok napa mudun. Sama nek biasa dibaani kalau yansilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunaji hal min mustaghfirin hal min tahib hal min talibi hajatin fa'uliluhu a'lal maratib. Nanti tibaan nampaknya ibu-ibu ini, ini kan tenangnya tadi
Rasa aku main kendal tadi kan. Proses. Yang zilubi kulli lailatin ila sama'i dunya ya Allah. Jadi kalau kali pas kowe ayu njaluk nang Gusti Allah begini ku lawange langit dibuka. Rahmati Allah dibukno bagi wong sing gelem njaluk, gelem menadahkan tangan. Ada jam loro, jam telu ayo belajar melek. Lha ngeter iki ya. Lapo ya wiritan donga, maos istighfar, maos selawat apa malih kumpulan maulid. Sapa wonge maca selawat ping pisan diparingi rahmat sedoso. Maca selawat ping sedoso dipun paringi rahmat setunggal ratus. Sapa wonge mau selawat ping setunggal ratus diparingi rahmat setunggal ewu. Sapa wonge mau selawat ping setunggal ewu lam tamassuhun nar boten kena geni nerakane Gusti Allah. Maca selawat ping sewu. Modal entek jan iki. Nek diwaca 10 menit paling suwe seperempat jam lah. Temen pun mantun sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalkan diwaca mumpung bulan Maulid. Nggih Mas, bulan mulya bulan kelahirane Kanjeng Nabi. On. Niki wa dhuhur shalawatil maktubah. Nggih. Jawful laili wa dhuhur shalawatil maktubah lan sakmarine salat limang waktu mari salat gangsal waktu iki mantun jamaah maghrib mantun salat isya sak teruse niki wau sampean tunggu dipun ijabahi kaliyan Gusti Allah niki tapi jamaah niki insyaallah wiritane ya tutup ndungone ya tutup mari dongani imam sampean ndonga piyambak-piyambak rawahu tubuhi wa yakunu kullun minhum asiran. Jadi ini sampean ijen, sampean waca lirih ngoten mawon. Nek dadi imam niki wau sampean ambek niat nguruki makmum dijak muni bareng-bareng. Jadi nek sampean ngimami mantun salah mantun apa? Mantun salam terus ngadep nanggone mburi. Ngoten nggih, utawa paling gak niku ngadep ngalor ngoten. Nek kapan gak ono wong wedok, nek ono wong wedok ya gak ngene lho, nek gak kuasa wong wedok ngoten. Bon. Jadi lha sih salat kok ade miring ngadep ngalor barang kok ngadep ngetan niku hukumipun sunnah. Nggih sunnah. Pun hadirin hadirat rahimakumullah niki sampun bulan Rabiul Awal insyaallah Rebu malam Kamis niki sampun mauludan. Nah ngoten ya tanggal 12 Rabiul Awal. Bulan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuhaken wonten kitab ditulis wonten bahan Panawi Banten wonten kitab Madarijus Shuhud niki halaman 15 man adzama maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge ngegumno kelahiranku niki. Ulama-ulama ono sing mboten setuju, Kanjeng Nabi kok ngene. Niki sing ngarang kitab Mbah Nawawi Banten Madarijus Shuhud kula pun yakin Mbah Nawawi beliau adalah alamah pengarang kitab tadi. Di sapa wae gumno kelahirane Kanjeng Nabi kuntu safian lahu yaumal qiyamah besok bakal disafaati Kanjeng Nabi wonten dinten kiamat. Disafaati niku napa ditolong? Ditolong kali Kanjeng Nabi. Besok kula kali pas doyan iki niki rombongan njaluk syafaat nang gone Nabi kit mulai Nabi Adam karo tubuh-tubuh nang gone Nabi Adam. Nabi Adam kula niki sampean syafaati cara basa gampang rombongan ditulak kali Nabi Adam gak iso nak polane bapakmu Nabi Adam iki tahu kena tipu dayane iblis mangan napa buah wedi. Terus nabi-nabi gak sanggup terakhir datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sujud diterima syafaat apa diterima langsung Kanjeng Nabi niki serba berhak nyafaati nulung datang umat. Lha kula kali pas daya niki nek kepengin oleh syafaat Kanjeng Nabi ayo bulan Maulid bulan kelahiran Kanjeng Nabi. Cara wong Jawa bulan mulud. Nek cara bulan Arab namine Rabiul Awal. Rabiul Awal. Nek wong Jawa bulan mulud ta ngoten ya. Padahal mulud iku nggih bahasa Arab. Mauludun. Mauludun iku isim maf'ul manane Kanjeng Nabi kang den lahiraken. Nggih. Bon. Kula terusaken malih.
Waman amfaqo dirhaman fi maulidi maka annama amfaqo jabalan min dhabin fi sabilillahi ta'ala. Sapa wong gelem sedekah, gelem infak sak dirham mawon kangge peringatan maulide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kados dene infak sedekah emas sak gunung kanggo mbelani agamane Gusti Allah. Emas sak gunung iku sak pinten. Terus kalau wis gak umum masak gunung niku. Saking gedhe ne ganjarane tiyang sedekah kangge peringatan Maulid Nabi. Wa qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sapa wonge sedekah ta infak sak dirham mawon kanggo peringatan Maulid Nabi niki besok dadi koncone Abu Bakar dateng suwargane Gusti Allah. Ayo ngadakno tanggal 12 di Rebo malam Kamis. Ngoten ya. Dadi umpama Rebo malam Kamis kok mboten sedaya siap, ya sampean liyane pokoke nggo jerone wulan Maulid. Mboten sakniki mawutan mboten apa benjen nggih mboten pokoke nggo jerone wulan Maulid. Dengan niat hormat negum namulyaaken kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kula kalipas donya ana ing donya saisi niki lantaran Gusti Allah maujudaken Kanjeng Nabi sing kang diwujudaken nanging Nur Muhammad pun diwujudaken. Laulaka lama kholaqatul akhlaq. Umpama aku gak dadekno sira Muhammad, aku gak dadekno donya niki. Mulai kula kalih pasdaya selain syukur atas lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula kalih pasdaya kepingin oleh sapate ayo ngegur. Kok tingkatane kula mbek sampean, Abu Lahab niki lak pentolane mbah-bahane wong kafir kures. Niku pripian kalih Nyai Aminah ibuke Kanjeng Nabi. Cara gampang dadi paman, ngerti ya? Pamane Kanjeng Nabi. Niku ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki lahir, nggih, lahir. Niki Abu Lahab iku seneng sama duwe pembantu, tapi pembantu budak. Namine Suwaibah, dibudi kangkang khidmah, dikangkang melok rambut atas kelahirannya Kanjeng Nabi, ranten Nyai Aminah mboten gadah garwa randha butuh pembantu cek ne ana sing rambut kelahirannya Kanjeng Nabi. Suwaibah itu cara mriki lu pembantune Abu Lahab dikongkon diparingake Nyai Aminah cene melok hormat cene melok ngrambut kelahirannya Kanjeng Nabi. Saking senenge Kanjeng Nabi lahir lan napa jenenge maringi pembantu dateng Nyai Aminah, Abu Lahab sampai saat ini du alam kubur nek dino seneng niku siksane dientengake. Nek dino setiap dino seneng siksane direntengaken. Padahal Abu Lahab wis dinas ten Al-Qur'an. Tabat yada Abi Lahab wa tabat lo. Cilaka betul Abu Lahab niki. Cilaka pol lan iki. Pemimpine wong kafir-kafir kures kok ngejak mbah berawa wis dinas jange mlebu neraka selawas-lawas. Tapi nek dino Senin niku dilinganaken siksane kranten bunga atas lahirnya Kanjeng Nabi lan maringi pembantu dateng Nyai Aminah inggih menika napa suwaibah namipun. Lho niku wong kafir wir pentolane wong kafir oleh keringanan kranten hormat kalian Kanjeng Nabi. Napa malih kula mbek sampean sebagai umat betul-betul tiyang Islam nggih ya. Niki nek hormat kelahirane Kanjeng Nabi, kula yakin dengan ikhlas lan ridho pinjenengan di kiamat badhe disyafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene semen nggih nek ana cara wong Jawa taune taun napa gajah lan nggih. Kok setahun gajah niki napa? Nggih pelane pada waktu niku Raja Abroha dan bala tentarane niki badhe menghancurkan Ka'bah naik gajah. Nah niki terus Gusti Allah kersa iku Raja Abroha sak bala tentarane diparingi Allah taala siksaan. Iki menika burung Gusti Allah ngersakno burung ababil beto watu dugi neraka sijil
napa ngubung-ngubungi Abroha sak bola tentara ini diatemi watu, wong jenenge watu meneroko ngenai sirah tembus buri, ngenai geger tembus dodo, ngenai dodo tembus geger faja'alahum ka'asfim makul sama dinten. Jadi surat ini gue loh, surat Al-Filan itu ini apa alam taro ini, alam taro ini gue. Jadi sapa awak ini ku kados dene godhong-godhong sing dipangan ular bolong-bolong kenek watu sing dibeto burung ababil diantemaken kalian napa jenenge burung ababil ngenai raja Abroha sak bola tentarane ngantos hancur kados pekaten iku nangine pasukane pasukan numpak gajah mulai diarani taun-taun taun gajah. Bon. Lah maulutan iku kula kali pas daya diterangen mriki hasil maulutan yahsulu bi itramit ta'am wa qira'atil Qur'an sedekah. Saman sedekah nek cara cilik-cilikan kula biyen niku nek mulutan niku anake masih anake 8 10 niku kepabeh digawani layah situ-situ. Nggih ngoten ya. Sing arep biyen sing arep saiki gak usum. Kakean. Nggih apa nggih? Pakaian nyai wayahe sapa 10 lha ya. Mbok jane tekan perhitungan persen. Wayahe 10 segone kuning lha ten ya. Nggih. Iwa ayam butuh ayam boran ayam kan kampung PT itu dijam-jam. Nek PT kono aja disembulula, kono aja kena penyakit, kena aratan, kon jane tak boleh digawe mulutan rumono. Duwe gedang mboten didol, mboten di mana-mana. Wis gedang kok tak jam-jam tak gawe mulut-mulutan. Dadi kok kelure layang kok iwa ayam, ya ana ndoke, ya ana gedange, ana koe. Sani iki kakean iki. Eh sing mapi ae. Sing mulya wong sing digambari sing dibancai sing dislameti cara wong Jawa niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cekne oleh syafaate Kanjeng Nabi kok dak kok sedherek pun kula terangaken sak monten kan. Pun niki digawe acara napa? Tibaan saged maos barzanji mboten napa-napa utawi mahal kiam cara wong ngarani mahal kiam niku lho guys. Selawatan apa? Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ini arah sebenar, biar tidak ada di mata atau lagu tidak ada memang diri sepenuhnya ya Allah. Mulane ya Nabi salam alaika, alaika itu dhamir mukhatab. Manane dateng panjenengan Kanjeng Nabi ini jenengan ikhlas oleh maca selawat iki ngegungaken dateng Kanjeng Nabi iki rawuh. Nek Kanjeng Nabi rawuh panggonan langgar iki barokah ageng. Panjenengan sedaya sing melok hormat sak keluargane nggih oleh barokah ageng nggih bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah, ya, macam ni, ya apa? Kelahiran Kanjeng Nabi Muhammadun Sayyidul Kaunaini Wata Olai Niwal Fariqani Fi Urbin Wamin Ajami Nabi Yunal Amirun Nahi Wala Ahad. Itu ngene, dan apa jenenge selawat Buddha. Itu sedoyo. Wal Habibul Ladzi Turja Syafa'atu sing bisa jenengan waos. Wa ta'i Kanjeng Nabi ku Al Habibu kekasih Gusti Allah alladhi turjakan dan arep-arep apa syafa'atuhu syafa'ate Kanjeng Nabi likulli haulin kedue saben-saben pekewo minal ahwali saking pira-pira pekewo al-muqtaqimi kang ageng banget. Jadi besok kula ambek sampean ora pekewo sing gawedhe lha niku besok nek panjenengan niku gundunyane senengane mau selawat senengane napa jenenge ngegunakan kelahirannya Kanjeng Nabi bakal ditolong kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diharap no hanyalah syafaate Kanjeng Nabi. Sementara ini kula kali pas dunia seneng bojo seneng anak itu bangga-banggakan monggo, tapi ingatlah lu mereka gak ngarah bisa ketemu anaknya gak ngarah bisa ketemu bojo nasibe ditanggung disonggo di lan iki kantun mengharapkan pertolongan Kanjeng Nabi. Ayo umum ulan maulid nagano peringatan maulid Nabi cara mung iki dulu mulai pengajian umum nggih diadakan sederhana.
mawon gawe slametan sing api kanggo hormat kelahirane Kanjeng Nabi. Nek slametan nggih ngoten ning nggo sego putidhep dhewe. Jangan kata tidak dewi di kau mulai mal, ya di sobo nontok lagi, ya di kau, ya di kau nombong. Di mana sahabat kita beli no ayam kampung, iwa ayam kampung, no buai barang, no anggur merah. Lalu terus sama tentang sesama dari tipe TV menjas, iwa kelontok, ya sama terima ayam mau jadi ikut rezeki ini, lalu dan masih sama gowo api di kau dilihat no soda, soda kota api api no hormat kalian Kanjeng Kanjeng. Mulai dari serakalan di surat kalian ngadep. Jadi di mana pas ini di perintah, walaupun gue beri kau sing saya kudu ngadem be lombo ya kau ya kau apa tapi kau be ngadem krono hormat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibon. Nah kulo kali pas doyok niki gelem ngeguno kelahiran Kanjeng Nabi lan sodako infak kangge peringatan Maulid Nabi kados ngoten kedine ganjarane. Abu Lahab sing wis dinas mlebu neraka nek dina Senin diringanno siksa siksane sebab hormat mulya kelahirane Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda-tanda niku kula kali pas daya niki seneng kali Kanjeng Nabi, seneng nindak mengikuti tindak lampahe Kanjeng Kanjeng Nabi ya apa ibadah walaupun kula terangaken. Tadi terus Kanjeng Nabi ngoten masyaallah kesabaran iki kaya ditiru didik gak sakeh-akeh. Kanjeng Nabi niku selama merjuangkan agama Islam niku wah musuhe gak karu-karuan kathah. Ketika sholat mawon Kanjeng Nabi diparingi napa? Berabeane unta napa bekas makanane unta niku diderek gegere Kanjeng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bales wonten. Kanjeng Nabi ketika badhe teng masjid sholat Kanjeng Nabi itu mesti diantep nih, nih gak waktu yang betul ada yang untuk diuncangi di doni barang saking gede nih kali Kanjeng Nabi lu mau ten sabar ya ketika Kanjeng Nabi liwat malih kok gak ada yang doni gak harus yang ngantem nih tanggil tenku dihi biasa itu ya tentu yang ngantem nih di tebian pas ini gue buatan biasa ini sini dan di antem tapi Kanjeng Nabi tanggung ngantem nih gue Kanjeng Nabi tiangnya sakit lu mau ten Kanjeng Nabi nyambangi pertama kali tanggil kroni-kroni ini wong kafir-kafir durung ana sing moro niku lho Kanjeng Nabi moro nyambangi niki kok oleh kula be santenan kok apa bapak mantek iki bapak yo wis lagi ngoten nggih lho niki kapok ben kualat ambe lha aku nang langgar dadakan dipisui dan lho saiki ngendi rumah sakit Mojosari kapok nyonyo bakon lagi ngoten ya lho nggih ibu-ibu setuju ya? Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah gak setuju. Ya Allah, ngoten ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyaallah nek dimusuhi wong iku in khusim ayasmut wala yujawi nek dimusuhi wong mboten nate ngreten gak dijawab ini ibu dia yafu wala yu'adib lari kinalikannya dimuji larak mati ini mboten bales Kanjeng Nabi ketika dimusuhi tentara kok malah Kanjeng Nabi niki ndongaaken nggih Kanjeng Nabi niki berlumuran darah diantem waktu karepe guru kula ben ane mawon wong Thaif niki cari mata iya bapak ya dipengingkali Kanjeng Nabi malah ndongano Allahumma ji qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah kaum kula panjenengan paringi petunjuk Gusti karena mereka-mereka berdosa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ketika perjuangan agama Islam sing didhahar tetep mboten enten. Padahal asale sugih, asalnya Khadijah janda kaya, sugih wong sak Arab kan waktu niku. Rondo tapi sugih. Asal dunyane gawe perjuangan agama Islam. Lho ketika Kanjeng Nabi perjuangan agama Islam niki saking luwene mboten enten sing dipun niki madarane Kanjeng Nabi dipun ganjel kalian wah watu di sabu saking luwe ini cek ini kuat dan itu wong ya Allah macam dia nabi dan itu sama menteri rumah yang mati dia gak iso dan ini ya lu ngerti ini lo gunung ini ngerayu tapi Kanjeng Nabi diterangkan konten berjanji itu wawawadakul jibalu biantakuna lahuda bawaba gunung itu ngerayu matur kata Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi keluar ini gunung dados emas kangge panjenengan Kanjeng Nabi wong jenengan boten ngerti sing dibundhar wa abah Kanjeng Nabi menolaknya lunga tenan
sama musuhnya corona gak duit duit beras kalau mau ngomong amplop apa purut tak boten boten alat mur ya diwai amplop kan pemilih pisang ya apa purut ya lima ngomong bareng ya diterima kabeh alhamdulillah calon bupati telung pada kabeh diterima kabeh ya kuya dunia lu kajen Nabi itu lu buatan kerso gunung tadi mas untuk kajen Nabi wa apa kajen Nabi menolak masya Allah sabar wa idha da'ahul miskinu ajabah ini diundang miskin kajen Nabi ini aku gak tekno lalu kapan sih dia ambil mulut kali dan seterusnya ini sih ngundang Wong Sugih bapak ini sih teko ini sih ngundang rondo tua anaknya di kompon budal dan anaknya hafal tahlil lagi ya ngeramen-ngeramen itu lagi ya waktu wali ayo mau berkat munai lu kajik Nabi ini diundang mau gantui mau miskin aja lah kan Nabi ini ku ngerawi saking kajik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulanya diterangkan gue beriku aksanan nasi kholkon wa khuluko jadi ini akhlaki ganteng nih luar biasa karena padahal akhlaki luar biasa wa kana yarfuku bil yatimi wal armalah kajen Nabi itu selalu melasi kalian yatim-yatim lan janda-janda itu janda no nah ya ini janda no ini kata itu kumpulsa bisa ada yang ngiri di janda wis umur 80 yo sapa sing kok peni lan ya lan mboten iku masyaallah lho paling mboten kula mesan niku nek terus ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perjuangane gak ono enake lan ya selama 23 tahun wonten Mekah 13 tahun ke Madinah 10 tahun asale wong radikal wong keras wong nyembah watu dibalik Allah taala lantaran akhlak Kanjeng Nabi tiang Makkah Madinah sakit melebih Islam ini atau semakin luar biasa ini perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mampu polisa buka-buka di hari yang musim manfaat ini mau pun supaya ngawal tenakan nopo peringatan maulid nah ini sama pasakan nopo jenenge tanggal relasi di Rebu malam kemis sama berkewasaan yang langgar tidak bareng-bareng mau sholawat tidak bareng-bareng mau serakal minggu minggu Pulau Karibas Doyo mengharapkan setunggal tok cekne oleh sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim Shirat al-Ladina Nata Alayhi Al-Maduqa Al-Maduqa Allahumma salli ala Muhammad Alhamdulillah Rabbil Alamin Allahumma anfa'na bima alamtana wa'alamna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.